Ya sileng lah yo putih rada putih. Neng anu Pak, nek apa iki good filler, iku kelemahane. Di nek mau nek ora sadar. Kok kena benturan apa lu kadang. Saiki wis anti good filler malah. Aku nembuk pur ya.
rati pura. Thank you.
Tapi bening kan akhirnya nek anu. Nek garing. Nek garing. Garing ora ketok. Itu karo thank you.
cuma gak musik mas.
Ini boleh pangan penak ya.